Oh iya. Apa iki satenane takdirku sing jawake seliramu beta ati beta wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangis sing tenang becike kowe lunga saka uripku pari pasan ngrangge lintang nang kosok kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku ngapurane yen gawe lara bersama New Kembang Sepasang ABS Audio cerah foto si jantung cok spesial buat Bapak Hajat. keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir sekara sobat-sobat dari KBJF monggo. Kepiye maneh
sing jawabke sliramu beto ati beto lambe masing. Ayo, yang punya Kak lagu mana? Ayo Mas Rene Mas. Ayo ini lah. Siapa tadi? Ayo Rene. Ayo joget bisa joget. Matur suwun. Ono Parno sayang. Saiki aku wis penak tenan. Wis kecukupan. Saiki aku dadi biduan ono emberek wati saiki apa kowe wis lali biyen aku sing ngancani ngeterke kowe budal nyanyi aku eling biyen kowe totol sego kering bareng saiki jenengmu kondang aku jur lali karo kahanan aku eling biyen kowe totol sego kucing bareng saiki dadi wong gedhe wis kaya kirim munggah balik kirim munggah di bonus. Ayo Mas. Iki Mas apa to iki ta? Cek kelingan ora? Mas sinten? Oh, zaman Lorati. Ya Allah. Aduh, melase. Angel iki.
kaya kirim gambale. Eling eling biyen kowe dodol sego kering bareng saiki dadi wong kondang kowe jur lali karo kahanan. Eling eling biyen kowe dodol sego kucing bareng saiki dadi wong gedhe wis kaya kirim munggah balik. Lagune zaman perang. Semoga terhibur. Request panjenengan insyaallah tak tunggu di sini ya. Matur suwun. Masih nyanyi kembang sepasang. Kita goyang bro. Yo. Kembang sepasang so. Aha. Ayo panitia goyang panitia. Asik so. Oh ah oh hey. Cintaku kaya sabun lemes. Rasaku
kepedho sawetara angel merem Ramaida sapa wong sing ora trenyo ra kepedho sawetara pengen weruh percaya aku kuat natimu sayu entenono tekaku. Sobat Ambiar Indonesia, bareng-bareng cerah foto si jantung. New Kembang Sepasang ABS Audio. Layangmu tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe atimu trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes lo ning pipiku dadi suwiri iki uga aku mesti enggak bali ning kepiye maneh mergo kahananku sayu entenono
Jatuh. Nyegwang sepasang lagi. Ayu utama ngambar arome kusuma mulat lang pronto agawe semeno esemolir pait matu lindri nyawang netramu lencer kuning agawe seng-seng hatiku gambar arep dan kuciwa katon memanis sekar mekar lan melati ronce katon kinelo tak gantiane jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresna kang tahu lan ono liya mung sira wong takut cerah foto nyekembang serasan gambar arep dan kuciwa katon memanis sekar mekar lan melati rinonce katon kinelo tak gantiane jagat katresnan yo tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresna lan ono liya mung sira wong bagus masih di bonus nyokobang sepasang ada cerah foto Zizan. Selamat datang. Soy. Gambar arep dan kuciwa
Bisanya nyolor ya Bu? Oke siap. Yo. Spesial Mas Wahyu yang punya tato. Kene bae, kene bae. Jen kowe ngilang, rapi tak sayang, nanging ning ati terasa kelingan. Manis janji, janjimu kuwi larani ati. Mas Senajan kowe ngilang, ning sing nyonggo tapi ning jero dodo mari rasane yen eling kowe angel tambane. Mas Wahyu. Oke. Aduh. Aku dari jauh aja Bu. Apa aku salah yen aku cerita? Apa anane wong sing ning sandingmu ben melu krungu bedanane. Ini Mas Bayu gak ikut nyanyi. Ora, apa aku salah Siti ay. yen aku kandha? Apa anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe. Sobat Ambiar Indonesia yo. Say. Bapak Ajat kan lewat orang joget Pak Ajat. Kopi dulu kopi. Masuk akal no? Kita goyang bro. Senajan aku lara ning sekolah mangga Hop, hop, hop. tapi sing Masya Allah. ananda. Makasih Mas Wahyu, berkah barokah nggih. Yen eling kowe Angel tambane. Arsis. Apa aku salah yen aku cerita? Apa anane? Bapak ikut joget Pak, joget aja. Wong sing ning sandingmu ben melu krungu goyang. Apa aku salah yen aku cerita? Apa anane ceritane tresno Nalika nalika biyen bonus aku lan kowe. yo di bonus kembali so. Kembali hadir buat Mas panjenengan. Wahyu matur suwun Mas Wahyu, terima kasih. Bapakku terima kasih Pak. Halo rombongan samping. Kita goyang lagi. Goyang ya Pak. Saja aku lara Ning sing kuat nyonggo. sing ananda Susu
sing sanding Goyang lagi apa aku salah yen aku condong masuk apa anane goyang terus langsung Mbak ceritane Tresno bonus nalika biyen aku lan kowe bonus lagi so aha masih bersama ini Mayor Teddy ya Mayor Teddy ini aduh Bu sini Bu kita goyang lagi coy yo senadyan Najan aku lara ning sing Nesih kuat nanggang Tapi satu dua sing anangga Beri rasane Yen neleng kowe Angel tambane Apa aku salah Asal aku cerita Apa-apane Bunda sini Bun jaket Bun Wong sing ning sandingmu Ben melu krungu krungu sapa Piye tenane lanjut opo aku salah yen aku kondo opo anane ceritane tresno nalika biyen aku lan kowe ganti apa lagune wong sing ning sandingmu ben melu krungu sing tak rasake anyar kabeh Matur suwun Mayor Teddy soto ayam Yang punya Manggala Budaya spesial Yo. buat Mas Jarot. Rodok lali-lali eling. Aye. Asik. Kitulis Sing kitungku kanggo sira hapsari ning kalbu esemokan manis matu dasar bagus kangetan polayu kang mas sesetya ning ati among dikakang sawiji langit bumi kang nyekseni nalikane ngucap janji ana lati Yo kembang serasa yo
kalamun pupu sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging tak lali tan bisa lali Mas Jarot. Yo. Hihi. so iya apa Asik. Selamat datang para tamu sing ganteng-ganteng dhewe ya Allah. luar biasa semuanya dari rekan-rekan kerja dari Saiful Hajat Iya. dari Bapak Suratus keluarga mengucapkan banyak terima kasih. Sikit tunggu kanggo sira absarine kalbu esemu kang manis madu dasar ayu parasmu kang tanpa layu Nimas Dia mau siji sesuatu yang apa nyuwunku muga nimas ora lali marang janji setiamu panyuwunku among nimas ya nanging kabeh kuwi muspra eling kalamun pupu sing tresno wis tak coba nglaleke sliramu nanging tak lali tan bisa lali Ya. pokoknya lagune wis lawas yo ngene iki lho. Oh, wah, lah iki Yang mana yang punya lintang asmara? tanggung jawab bagian Panitia. Aduh jatuh Pak. Cek 1 2 3. Wes nyekel mic angel pokoknya nyekel mic ini. Wah kemendan izin. Pokoknya hiburan Pak Heru, Pak Wanto. siang Wantoro Ratri. Ayo panitia. Mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang tiasu Lasmi yo semuanya bergoyang ayo yang punya batik Ayo panitia. selamat datang kamu jawakan dari PT Besa Pak Anton selamat goyang bro Uang ayu tresnaku kinarya tampa susah jroning baten
Asik. Oso, oso. Semuanya kembali bergoyang song. Siang patorora. Saya ketemu. Sing ati setiaku anduweni mansatya sulam masuk akal toh. Tunai. Rabakal sirno takut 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 Tresno ora bisa ora bisa dipisah. Maturun, saya Baik. kembalikan ke Bapak MC. Baik. Terima kasih banyak Pak Ade. Sik la di suara angin sing ngridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke eluh ning pipi suara waro senadyan mung ana ngimpi nyalem ning dadaku tambah ana rasa kangen ning atiku nyalem ning aku adem kasiram utyaning dalu banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge utyan telasana atine wong sing kasmaran setya janji seprene tansah kelingan
ademe gunung Merapi perupa melu krungu suaramu ngomong ke opo ademe gunung Merapi perupa sing ning Langran Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esok lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane udan krimes telesono klambi iki sroning dodo ben ra garing janji ora lames gedene nggonku tresnani nganti kapan aku ora bisa lali ademe gunung Merapi perupa melu krungu suaramu ngomong ke opo gunung Merapi perupa sing ning Langran Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esok lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti semene-semene nganti kapan tak enteni sak tekane Pindho samudra pasang wis kopo mau fish ayo Pak Kori samudra pasang kang tanpa wangunan tresnaku mring sliramu sayang Pak Kori cahyaning bulan kang sumunar atoing tawang yakti sliramu kang dadi lamunan ayo ya salam malah melayu piye
Sangel. Pasukan ronda, ayo mana ditunggu kehadirannya. Angin rat sumripet angin ratri tansah hangenteni setyon rajang telenging ati angen-angen kumlawang suweng ing wengi sepi tansah angranti tekamu do yayi wong ayu wake nyedao ing sandengku esemu alame rasaku tentreming atiku hayo wekat tresnamu Bang Ayu Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnamu mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sumunar abyoring tawang yekti sliramu kang dadi lamunan yo Pak Kori. ayo Mbak Surti sini yo Pak Kori mana Pak Kori? kabur Kabur. Bawa angin kali ya. kita celuki karepku gendang nyanyi malah kabur Mas, habis itu yang dari sana ya. hiyo hiya kabur tak parani rono kabur Kabur Pak, kabur kanginan Pak. yang punya pos ronda mana yo wake nyedak ngekep ragaku lorong atiku terus Mbak Ibu nyanyi ya gak apa-apa sayangku Pindho samudra pasangkan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang jayane bulan kang sumunar ing tawang dadi sliraku mung dadi lamun. kita goyang lagi bro Ayo bro, cerah foto. Pak Kori kabur kemana Pak Kori Ayo kita cariin Pak Kori kemana Ayo. ini kaburnya Pak Kori. Mas, selengkene iki jane iki duwe lagu apa toh? iya bos sing Yang di punya sini punya Cikarang lagu dia apa? sing punya Cikarang ayo Hah? Heeh. ayo Lagunya Nah, apa? kayak gini. Yo. wong ayu wake nyedak ngekep ragaku serna lara pronto ning atiku amarga kapidhong wayangmu ing pikirku ayo pekan tresnamu do sayangku Oke. samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang Jayan kang sumunar nyanyi lagu apa liyane ayo yekti sliramu masih kang dadi loh iki penyanyi kok iki to iki penyanyi iki Pindho samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang
ati lamunan. Iya, aku rung salaman sih. Yo. Lanang sih tenang. Iki penake ning kene lho, ning kene sumuk Malah aku ning kene wae lah ning kono ora gelem ngadeg. Ayo Mas joget lo, ayo lah. Nelongso rasa rasaning tangis roning atiku yen kelingan esem kemuyumu lara swara gending tresno nambahi kangene atiku tansah eling aku rosliramu. Aku ngerti hatimu ning wis mestine aku tejodomu satenane Siti Anu. aku ngerti nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas hati Mas Rakero oso wis sewindu gonku ora ketemu kegugah atiku krungu Terus suwun Mas Agus. Ayo Mas aku Yuni, mung bro. bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresno ning gending katresnanku. Ya saya nyanyi sih gawe lho, masa ora nyawer. Saben Tak tunggoni sawerane. seliramu satenane aku nangis nanging tresna wis kinares alakoni. Asik. Ayo. Buyongku ngelayung ambara ing awang-awang ora bisa nyandeng aku ora bisa nyawang tumetes seloku brebes lili ana pipi apa pancen kuwi pancen ora bisa duweni. Wis lilano aku Kang Mas, wis cukup laleno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggana. Mas Agus, Asik. bocah seragen lo iki seragen lo. Ayo Mas Ari, alah yo. Rakeroso wis sewindu gonku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Tak tulis lakon tresnaku ning gending katresnanmu tak tembangan Sekedhik mawon. saben kangen seliramu satenane aku nangis nanging tresna wis kinares alakoni kanthi ikhlas hati. Buyongku ngelayung nyamber ing awang-awang tanpa bisa
pancen ra kudu duweni aja lali pokoke wis lilano aku keluarga besar SMP cukup laleno lakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggono. Ini ya iki bagian bendahara dari SMP. Nek gak nyawer titenono. spesial buat Bapak RT. Pak RT. Ayo. Loh. Punya tok nih. Pak RT. Ayo Pak RT. Ayo Pak RT sini Pak RT. Ah. Dikit aja Pak RT ya. Oke, baik. Siap, laksanakan. Aku kowe labu katresna. Limas wong ayu tak calo ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Baik nyanyi ya. Arep tumeka ngendit katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni Senadyan donya ra iso Bapak RT. bakal tak jaga yen durung kapisah mringkang kuwasa. Loh, piye to Pak RT? Sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Nimas musti kane Ayo Bapak RT. dongoku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno tetan kendhat saking coba tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku Sliramu isih nyawiji. Pak RT. Oh. Ayo Bapak RT jangan malu-malu Pak RT, joget Pak RT. Gak bisa joget, nyawer bisa nyawer. Kang Mas kowe Padang. sing sayang ralilo aku kudu kelangan. Nimas musti kaning ati Ayo, Pak RT. dongoku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula laput tresno datang kendal saking coba tarewangi tapateni lahire tresno kang
lilar mulai we. Ayo. Asik. Ayo Pak RT. Urung lah awas lo. Kita goyang sama-sama bro. Yo. Kang Mas kowe sing sayang rang lilo aku kudu kelangan. Nimas mustikane ati dongoku siji tresno iki abadi. Aduh dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula lampun tresno Datan gendang saking coba tarewangi kapateni lahire tresno kang suci kang sunyatan yen to aku sliramu isenya dewa-dewa ning asmara kuwano ati kawula anggon kula lampun tresno datan gendang saking coba tarewangi kapateni lahire tresno kang suci kang sunyatan yen to aku sliramu isenya wiji. Matur thank you terima kasih Bapak RT sudah. Masku luar biasa sehat Iya, selalu terima kasih. berkah barokah. Mbak, nek kau nyanyi iki dikon buka tasnya to. Aja. Kok dibuka dhewe, Mas? Oh ngono ta. Aku ra biasa Oh, buka. Nek sing buka kene kok kasar sih. Matur suwun, Mas. Iya. Kudune kowe ngerti. Ngerti ora? Belas. Tresno Bu. ku nomor siji. Pena elehmu lenjani janji. Kowe teko nglarani. Senane lho. Usahaku wis ra kurang kematiku wis pola pas aku telan jebol ketemu kowe ning dalan kowe apa kowe konangan pacaran ngomong jalukmu apa mas tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia endingnya nanging apa alasanmu ning aku kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku ninggal Wasik yo. Ku ngopo aku mertahanke kowe kowe malah ngepoti liyane Kita goyang lagi bro.
sini yuk. Biru-biru. Yuk sini yuk. Asai. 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 Ngomong asai. Jalukmu piye? Jaluk apik-apik wae lho. Turutane tak usahane. Apik. Aku ora masalah Yen kon berjuang dhewe. sing penting kowe bahagia endinge. Nanging opo alasanmu ning aku? Kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku ninggal tatu. Kurang opo leku bertahanke kowe. Kowe malah ngepoti liyane. Kowe malah Milih wong kae. jebol aku mbok anggap sepele. Ya matur suwun Kang Mas, luar biasa. Enggak lagi toh.